Ya untuk Ki Joko Edan dimohon naik ke panggung Pagelaran. Oso. Ya untuk adik Eka Aulia, cucu dari Ki Joko Eta, calon generasi penerus bangsa dan harapan kita bersama. Aku wis gede, bisa melu sapa. Ya melu kakung, Duk. Bapak ibu saiki wis ora ono saben dino. Mungkin nelongso Aulia kowe putune Pak Joko. Iya mbak Aku wewes gede bisa melu sapa Bapak ibu saiki wes ora ono ono di jero saben dino mung trimo nelongso aja nelongso lho. Yo asa, yo. Ora ono rene. Badhe badhe lino anak putune. Saben lunga ora tau muleh. Apa ade iling yen wis tuwa. Yo mesti iling lho. Eka Aulia, ayo Duk, ditunggu kungin Duk. Ya, ya, hop, tuh gentak gentung. Kocolain Duk, gitu penitennya. Gitu ku mercon. Thank you.
Bu Jai nyangoni. Ya. Tali janji nih. Pak Jai ini di, kok gak mau kehabisan.